penyanyine sing ndi? Manut yuk. Aja mung dowi arah bae. Ben mung amangmu. Ayo dadak asupi. Ben mung amangmu. Kok bi aja. Bang perpisahan dan sasu lesia tak rewangi samudro kemarang keluarga karwolan saputro sing ditor si tebuyu. Sikile, sikile, tangane. Apik kabeh sikile ngene iki to. Jenengane nek nek mriki-mriki nggih mboten matuk. Jenengan mangancik-ancik mriki kan, Mas. Kok ben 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 ketok mesra gitu lho. Lah ketok mesra. Gedok saiki gedok no. Gedok to nek kok iki pas tak inger jret. Lah iya, wong lanang riku kurang menakal. Lalu lanangan beda-beda tangane kok ngedi melepet. Wih malah kedawan tangannya Lasimin. Urip. Aku ora urip kok ngene lek men ora urip blas kok mati sekok. Nggonku arep tak urip kok. Angel urip. Ongel. Urip. Titik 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 titik. Piye? Supaya ben urip kumen banyu banget. Sing ngon sapa dodo to? Lha dodo ngerti rek. Oh nggih. Dikom banyu teh lho banyu teh. Eh lha ndek iki Kang Mas ki malah dikom banyu aki ya men. Kuwi yo rahasia-rahasia ngene to. Lha terus atah nggih piye? Nembe dodok rek terus. Abrodol kabeh. Ya teh. Urip ana kutho gedhe. Hey!
Yugo Yusgarji Yoro Gondrong albino ngendika aja dumeh peh cilik jare wani urung karuan kono gondrong wani bener-bener. Oh lah tenan. Oh lah gak gak. Berani pesaing nek karo kene. Kula nek karo Mas Min. Kula nek karoan Pak Depo kok iki ngumun leh joget. Pinter to. Jogete kaya Teletubbies lho kaya. Teletubbies. Lah nggomu apa? Lah kuwi tiap sore nang nggone mbak menuk pojok sembrono. Oh niki. Berarti genah bisa. Iya. Urip ana kutha gedhing. Kanca-kanca Sekar Jingga. Kembali posisi studio 1 di sepersaikan nepon jalukan Podang Kuning monggo kersa ini beripun lagi konco-konco.